Nggih, masalah sajarah, masalah an'am. Dados cara pangeran nggih, cara pangeran niku an'am ya, an'am niku kewan nggih. Nggih, an'am maknane kewan. Ketika difekihkan an'am nu namung khusus unta, sapi, wedhus. Ketika difekihkan karena itu nanti punya akibat hukum fikih wajib napa? Zakat. Tapi kalau secara ekosistem, secara sistem hewani niku pancen kebutuhane manusia. Nggih, kebutuhane manusia nggih an'am niku. Mulane sebagian ayat diterangaken. Niki rungono tenan nggih, sebagian ayat diterangaken umpama Allah walau yu'akhidhu wa hunnasa bima kasabu ma taraka ala dhuriya min dabati walaki yu'akhiruhum ila ajalim musamma. Kewan napa mawon sing dadi sumber energine manusia niku berarti Allah urung kepengin nyiksa manusia. Nah kemudian itu menjadi masalah fikih. Nak ngono berarti kabeh kewan itu halal kecuali yang disebut Quran. Gini ku celeng. Terus ketambahan kita meyakini ketambahan mesti ini apa asu. Berarti berceleng asu. Tapi masalahnya asu itu ora disebut Quran. Nah tapi jare wong sing seneng ngaramno asu, Pak Mubaleke sing ngalalo asu ora disebut Quran. Jadi nak asu iku halal ditongseng perkarane gak disebut Quran, berarti sing ngalalo ya oleh mergo ora disebut Quran. Jare cangkem elek lho mboten kula. Kula anirokno mawon. Mergo sithik-sithik kudu haram yo ngenteni disebut Quran. Jare cangkem elek. Nah, itu bukan berarti harus semua kewan itu halal. Kalau ini buatan sombong, mungkin anak muda yang banyak mengkaji halal haram itu diantaranya saya. Kalau ini belajar halal haram mulai ke mazhab Syafi'i, Hanafi sampai macam-macam, sampai mazhab paling modern. Misalnya begini, yang kalau yakini, keyakinan kalau semesti haram, kalau Syafi'i, celeng, ijma, nah celeng apa? Ijma. Terus asu mendekati ijma, asu mendekati apa? Ijma. Terus Fahdin itu semacam macan nih pokoknya Fahdin, Namrin, Babrin pokoknya ngaji kados kula niku wis ngentekno nyawa tenan. Wong Arab ku nak nggih golongane macan ku nak singa niku bahasa Arabe asad nggih. Nah terus macan niku ana Fahdin, Babrin, Namrin niku jenis napa? Macan tutul, macan Sumatera, pokoknya bahasa Arabe Fahdin, Babrin, Namrin. Mulane kira regane aku itu dosa tenan. Kula neliti hukum nu nganti wis ora anak bojo tenan. Kula ora pegatan wis apik ngoten mawon. Soale kula ora pegatan. Imam Sibawa nu seneng ilmu, bendina nulis kitab. Niku bojone niku cemburu. Pas Imam Sibawa ning pasar kitabe diobong. Ben ora sinau. Nyongkone bojone terus ngeloni bojone, jebule malah dipegat. Perkarane suwe seneng kitab timbang nopo bojo. Nek bojo kula pun kompromi, dadi wis Agus aku nomor 17, sementing aja pegat dadi nomor 17. Kula niku duwe kitab Minhajul Abidin. Saeling kula niku nate tumbas 60 biji Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali. Nate kula waca pas Khalid Bapak 60 biji. Nah kitab-kitab kados Bidayatul Hidayah sing kados takrib wonten niku kula nak tumpas langsung kathah 20. Karena pikiran kula sederhana, kula niku wong alim. Dadi kadang ana tamu Gus kula ben ngaji takrib, tak kei sak kitabe tak wacana. Lah nak tamune 20 ya tak kekno 20. Kok tak anggap engko sanggup mati ngoten mawon. Nah suatu saat Ikhya kula gadah sekawan. Mulai beda-beda cetakan. Niki cerita betapa untuk jadi alim itu. Karena cetakan sekali salah, kamu tidak punya pembanding kalau cetakannya apa? Sama. Jadi saya punya cetakan Darul Fikr, cetakan Indonesia, cetakan Darul Kutub Ilmiah, sampai cetakan Darul Qahirah Mesir. Terus masih punya sarahnya. Sarahnya Ikhya itu Ithafus Sadat Al-Muttaqin. Itu sekitar 14 juz. Ikhya patang juz disarai 14 juz. Nanti sampean akan tahu kualitas gejolokannya para ulama ketika menentukan halal haram. Kalau baca kitabnya banyak, gejolokan ilmiah ya ahli. Misalnya begini, termasuk gejolokan. Ini gejolokan nyata antar ulama. Cara sampean pitik itu halal tak haram? Pitik halal. Oh, seneng itu banter ini halal. Nah,
ukuran haram itu kan kewane jijikno. Di antara kaidah haram itu wa yukhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'ith. Khaba'ith itu barang sing jijikno. Wong kok WC kok ngising jenenge minal khubusi wal khaba'ith. Saiki tak bedheki. Mangane pitik iku apa? Lho ora usah munafik ya, mangane pitik iku apa? Taek kan? Mangane pitik iku apa? Taek. Pitik ambek macan itu priayi ndi? Priayi apa? Macan. Nah, berarti sing mungkin haram pitik ta macan? Bisa pertanyaan. Pitik lah saya. Iki gejolakane ulama. Kowe agak ora rasane dadi ulama. Jadi ora tau duwe pikiran ngene iki. Engko ora rasane dadi ulama. Sebab itu Ahmad bin Hanbal mau mangan pitik. Ndekne ora sunah Nabi carane mangan pitik. Mergo risikone dhuwur. Sono sing nggih kok itu. Lu macan duwe taring, Gus. Kewan iku nak sing duwe taring utawa cengkraman iku haram. Terus wong nyontokno nak manuk iku kaya bidu utawa alap-alap. Nak manuk gentilang halal ya cara keyakinan. Manuk terucukan halal. Jare cangkem-cangkem elek. Iku ya duwe cengkraman karena carane dekne nangkep walang yo nganggo cengkraman. Artine cara walang mbok takoki, cengkramane manuk gentilang ku kuat ta ora? Jawabane lho. Kuat. Artinya bagi korbannya kan cengkraman itu kuat. Orang Gus maksudnya cengkraman sing sejenis lho, anak sejenis bido be bido lah ya ora kuat. Bido itu kuat nak nyengkram sak. Bisa. Entek sampean nek kena ulama padha ulama gojlokan. Nah, terus ana kok ida meneh. Pokoke ngene. Nak mandorot haram, nak gak mandorot halal. Nah, saiki pertanyaane cara ilmu medis, pitik itu rawan potensi flu burung. Bekecot gizinya akeh. Perkara kan gitu. Perkara nak kayak contohnya jajal tes secara medis bekecot mbek pitik potensi penyakitnya ganti. Pitik. Berarti pitik haram mergo potensi misalnya menulari flu burung, bekecot halal. Ke gizinya banyak ajur ya kena mazhab-mazhab. Mulane masalah halal haram niku hake pangeran. Kita ora tau roh, sebab itu kita pakai imam. Dalam hal ini kita ngikuti sinten Imam Syafi'i. Tapi ngikuti itu bukan berarti kita terus sepaneng harus begitu. Karena kalau sampean sepaneng, nanti sampean akan keweleh. Piye Imam Syafi'i di guru jenenge Imam Malik sing mudah menghalalkan kewan-kewan sing gak ono nase haram. Yang jelas Imam Malik termasuk orang yang melarang orang makan anjing. Jadi gak bilang haram tapi dia melarang murid-muridnya makan apa? Anjing. Ya orang juga gak bisa menebak apa melarang itu mengharamkan apa enggak. Tapi yang jelas jenenge ngelarang gak ngongkon usum perlu dileng-eleng nek jenenge ngelarang iku mboten apa ngongkon. Nah itu sing niki penting kula aturaken karena siklus kehidupan sing dimaksud Allah niku pancen keng kewan. Mata roka ala dzuriya napa minta. Mulane suket itu pangeran duwe adat. Sampeyan saiki tak bedheki. Mriki nek darani suket apa rumput nggih. Suket mbek sapi ku larang ndi? Larang padha. Kowe ora tau dadi ilmuwan. Suket mbek sapi niku regane padha. Sampeyan nek duwe sapi, niku rata-rata didol umur pinten taun? 2 tahun kan. Pinten regane nek sapi rega 2 tahun. Mulai cilik nganti 2 tahun regane pinten? Mboten jawab mawon. Wonten 7 juta. Pinten? 12 juta. Sekarang misalnya sapi itu 1 hari mangan suket ono setengah pintal. Pinten? Boten suket misalnya coba yang dedek suket. Sak pintal. Pinten? Pinten kilo kira-kira mangani suket itu berapa? 20.000 nggih. Nah. Saiki 20.000 ping sak wulan. 600. 600 ping setahun. Pinten? 7 juta 200 ping 2 tahun. Ah, bodoh kan. Mulane ki nek nyepelekno suket mbek sapi larang diyo larang suket bodoh kan. Mergo umure 2 tahun sapi padha karo umur suket sing dipangan. Mulane nyepelekno suket cara pangeran wong goblok lho iki kok tenan. Mulane kula nanti tangkleti ilmu. Gus Quran ibate ngono kok bakas suket wa faqihatau wa abba.
Paham ya? Anna sobabnal ma'a sobba thumma syaqaqnal ardo syaqqa fa'ambatna fiha habba wa inaba wa qadba wa zaituna wa nakhla wa hadaiqa gulba wa fakihata wa bala jawahu iku kiai kok pintu ora karuan suket mbek sapi regane waduh jiran juguyon lho Gus guyon mbah aku iku ulama dadi mikirku wis suwe timbang kowe sapi 2 tahun regane piro dijawab ya 14 juta Gus. Lah nek makani sapi nggo suket sedina 20.000 ping mau kena piro? 14 juta. Lah artinya nek Quran bakas wit-witan, bakas suket aja sepelekno karena nilai-nilai sapi wedhus sing larang iku bergantung suket. Nak mbok hitung nilaine. Waduh. Aku yakin regane Mustafa mbek beras sing dipangan mulai cilik ku larang beras. Mustafa didol ora payu. Itu kan paham ya? Pemenang saya kisah yatim piatu paham ya? Kisah yatim malah ranong tuh yang dene iku pangeran mulane Quran iku bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm dadi ana Quran sing mbok waca jenenge mushaf ana Quran sing mbok apal jenenge Quran tapi ana Quran sing dadi hujjatullah fi ardi iku sing diwaca ulama nggih Quran sing dadi hujjatullah fi arti sing diwaca ulama disebut napa bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm Quran dadi ayat sing jelas tapi ning dadane wong-wong sing duwe napa ilmu termasuk iku wong ndek ilmu ngerti nek regane suket iku padha ambek sapi iku nak mbok hitung suket tok lah sak banyune sak ngombene mulane wonten teori jari Imam Ghazali wong sak donya iku kliru kabeh iku pangeran tetep sugih mergo ora ana barang nganggur cara pangeran lha kok nganggur piye misale ngaten contoh gampang wonten tiyang niku nyupir bis niku jauh perjalanan Jakarta Semarang atau Jakarta Jogja gak payu mau supir mek kernet wah rugi bis tapi gara-gara bis rugi kan dia ngitung rugi karena tidak ada penumpang kan tapi dari toko pom dari pom bensin masih orang penumpang lah kan tetap beli bensin kan artinya tetap ada transaksi nopo bensin tapi kan supirnya rugi Gus sing bis rugi mergo ora ana wong numpak wong sing ra numpak iku anggap ae swidak jatah wong numpak bis swidak lah sing ra numpak swidak iku sing ra numpak bis iku ya tetep marung mulane cara pangeran tetep ana transaksi sing swidak ra numpak bis iku kan numpak bis liya